Swatama, wonten dawuh Raden. Kowe krungu kabar apa? Iye. Kula mireng tambang rawat-rawat sulak ing para bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Menawi dinten menika Janaka sampun mutu. Janaka wis mutu. Inggih. Inggih menika putranipun Suwargi Abimanyu ingkang wijil saking Kusumaning Ayu Dewi Utari Putri Wirata. Menika sampun lair manut pawarta ingkang kula tampi pinaringan tetenger. Inggih menika pun parikesit inggih Dipayana. Kowe wis cetha sampun Raden. Mbok menawa sing digadang-gadang para Pandhawa ki ora liya ya punang Jabang Bayi parikesit kuwi. Mbok menawa mengkono Swatama. Panginten kula mekaten. Karyan raos kula. Kula nitik lelakon sing wis kelakon dadi ya pengilon. Kala semanten iki dipun gadang-gadang Rak Abimanyu. Jaman wonten tumruning Nugraha Wahyu cakraning ngrat ulunging keprabon sinten ingkang nampi Abimanyu kaliyan Utari. Kuwi malah isih eling taksih Raden. Jalaran kula nampi piwulan saking panjenenganipun Kanjeng Rama Perban Begawan Durna menika kathah sanget. Ing antawisipun iki dipun kekudang dipun gegala para Pandhawa nggih punang Jabang Bayi parikesit menika. Karepmu piye? Raden. Kula gadah jiwa kayan raga namung menika kadang sampun boten wonten. Ingkang kula toleh-toleh sampun boten wonten. Anak kula inggih sampun kempal kaliyan kula. Lho mengkono inggih. Mengko dhisik. Iya kabare pun duwe anak gadah. Anakku niki jaler namipun Danyemang Suwela. Menika putranipun Begawan Suwela, kagungan putra pawestri. Begawan Suwela menika rumiyin kadang nunggih sak peguron kaliyan Kanjeng Rama. Kala semanten atmajanipun ingkang nami Endang Suweni menika kadhawuhaken kaliyan kula. Lah ngantos kula peputra setunggal nggih menika pun Danyang Suwela. Dados nunggak semi kados eyangipun. Bapakmu Maratwa. Inggih Begawan Suwela. Iya. Lah saiki anakmu Danyemang Suwela boten cetha kempal kaliyan sinten? Nggih kawontenanipun geger-geger rikala semanten perang ageng Baratayuda. Kula menika ngreksa dhumateng jiwa raga kula keman dereng kinanten. Iya, aku ora maido Swatama. Mila Raden, jungguing manah kula sampun boten wonten ingkang kula ajeng-ajeng malih. Anak ora, bojo ora, wong tuwa ora. Badhe menapa? Kula namung badhe pados marming manah kula. Karepmu kula badhe malsukum sidanipun Kanjeng Rama Peremban Begawan Durna. Caramu kanthi lampah duratmaka. Mengko dhisik mungkari nyawa rong glintir iki bakale kepiye? Sing mbok ndeleke apa? Kok dadi kowe duwe pusaka permati keris. Iki ora baen-baen. Sak ngetiku pusaka keris kaya ngene iki sak ora-orane mesti pusaka kadewatan. Inggih Raden, kaluhuran dawuh Paduka. Menika blaka suta kemawon peparingipun Kanjeng Ibu Bathari Wilutama. Pusaka kayangan Suralaya ingkang nami Kyai Cundamanik. Kyai Cundamanik inggih Raden. Lah kok iso tiba kowe ingkang maringi Kanjeng Ibu Bathari Wilutama. Lah Kanjeng Ibu rumiyin saking pundi kula boten kedah ngertos. Nanging ning menika peparingipun Kanjeng Ibu tetep kula pepundi. Menika katamakaken segara asat Gunung Jugruk. Yo kandel rasaku. Swatama yen to pancen ngono. Lah terus kowe duwe cara kepriye? Raden. Reneng menika namung tiyang kalih kula lan Paduka Raden Kartomarma. Sengara menawi estunipun
cempreng nyododo ndi dodo abenajeng wocos pinten no kula lan panjenenganipun Raden Kartomarma. Iya. Kedah wantun lampah dusta Mangendra Jala. Mumpung menika parikesit lairipun rak dereng dangu mengkono. Inggih. Kula badhe ngesong bumi kula badhe nglandhak esring manah pusaka kula Yai Cunda Manik menawi kula tamakaken bantala saged jemblok manut kayan kerteking manah kula menawi kedah jumedhul wonten ing keputren nggih saged jumedhul keputren saestu. Wah iya swatama yen pancen mengkono gadangamu piye kula badhe mejahi tiyang Pancala ingkang kula gadhang rinten dalu besok kapan aku iso mateni terus tok jemeno mateni Sri Kandi lan sanes-sanesipun sak pinanggihipun yang Pandhawa mesti kula pejahi. Yo nanging swatama siji sing kirana aku iki duweni kegadangan aku iki duweni gegayuhan keparingipun sing ngerti mung kowe lho aja ngantek kandhane sapa-sapa. Iya mboten Raden sing ngomong alah mboten lho kowe aku iki gandrung karo randane Kakang Duryudana Mbak Yu Banuwati mula dari kala semana ngancak rewangis tak bondo ene tengah ngalas aku diuju karo Paman Kerpa dicoloke mau Paman Kerpa pateni jan aku ya seneng aku lega mula apan goleki Banuwati ketemu tak beradat tak minggat paran-paran namung menika ya wis aku ora gabel apa-apa ya wis aku kelakon karo Mbak Yu Banuwati ku gandrung ki wis biyen mula dadi garwane Kakang Prabu Duryudana teku lirak-lirik ki wis suwe. Oh ngaten iya saweri barang maning batin ae dilimpe angel ora jamak dolake ae maknane mula dina iki yen kowe goleki sirnane para Pandhawa ya aku nayogyani wong Pancala aku mathuk yen perlu aja lali parikesit paten ana sebab kuwi sing digegadang jare kuwi bakal dadi Ratu Agung Ratu Gung Binathara malah sing mandek-mandekke ya kuwi Ratu Adil apa kudu mati iya sampun Mas Patos sing penggalih ning tenan kowe iso nglandhak ngesong bumi Raden kula aturi priksane Raden. Satriya banyu tinalang dambangan swatama sigra angeningaken cipta kawis tingayen tos dakep salpetunggal sruku nutupi baban awa sanga 11 buntu ninging cipta lengen karsa darbin gayuh kates marang dewane saklebatan katon mencorong saking diri Gantarana Cahya cahyanira Batari Wirutama sigra tumurun mrepeki kang ya tarak rata ngeningaken cipta para sidang sekaring dawana langgeng swatama aja kaget punipun ingkang prapta nggih. Aduh Pandya Petari ngaturaken pangabekti kula mugi konjupa. Iya swatama pangabektimu wis tak tampa semanten ugi kula Pandya Petari ya Kartomarma swatama bagetan dadekake kagiat yasing pun Ibu Bayana Wigati apa swatama. Aduh Kanjeng Ibu sesembahan kula iya warata-waratipun kula badhe netepi mikul dhuwur mendem jeru bab sedanipun Kanjeng Rama Peremban Begawan Durna esrining manah kula dereng marmraos yang manah kula Ibu menawi kula dereng saged
nelasaken tiyang Pancala. Satemene jai tedhak turunipun Pandhawa langkung bayi ingkang katemben lair ingkang namipun Parikesit. Pramila saking menika Kanjeng Ibu. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu anggen kula badhe nyuwargaken pepundhen kula sawargi Kanjeng Rama Peremban Begawan Durna. Duh anakku nggih, Swatama ya. Yen to pancen mengkono, pusaka ingkang rikala semana wis kula paringake kelawan jeneng kita tindakna. Coba dina iki pusakamu cundha manik tamakna Bantala apa kang dadi ciptamu? Ing pengangkah kula badhe ngesong kelandak bumi wiwit saking papan menika sak saged-saged dumugi wonten ing pelataran nanging sampun ngantos ngalun-alun nanging pelataran Taman Sari. Ya tindakna pun ibu ingkang bakal nekseni nggih. Kartarito sigra ngasta pusaka ligan nggih Bambang Swatama keris Kyai Cundha manik ingkang mencara amawa cahya kawis tinggal yen to pusaka ampuhe kagira-gira katamaken gunung jugruk segolasan ciptaning gawe Sang Swatama harsa ngesong bumi medyang landhak manjing jroning bumi mugem sakta kelampahan ujug wonten ing pelataran keputren negari Ngastina. Sarana ciptanira ingkang wening Bambang Swatama sigra namaken Kyai Cundha Manik. Teman-ceping wicep blok padha sanalika. Swatama pusakamu kok tancepke ning bumi iki terus iso jeblong kaya mengkene. Inggih berkah pangestu panjenengan Raden. Mas Swatama mboten dawuh nanging apa kira-kira kowe sembodo nggonmu lumaku ngesok bumi iki bakal tumeka ana ing pelataran Mardika Putren. Iya, kula kita saged coba tindakno. Kanjeng Ibu, ya piye? Wah, saestu Kanjeng Ibu sak sampuripun. Kula angin jalebeting bumi peteng dedeg lelimengan. Iki kados pundi Kanjeng Ibu? Menapa lampah kula badhe saged mugi wonten ing pelataran Mardika Putren. Lah mula kang sapa kuwi nggih? Dina iki pun Ibu bakal paring sarana murih gancang lakumu supaya padhang dalane. Pun ibu ingkang bakal paring pepadang. Kowe dhisik ana laku, wong wanti-wanti dawuhku ya Swatama. Nggih kados pundi? Wanti-wanti dawuhipun ibu. Sakwise kowe lumaku ana jroning bumi mau, yen to katon padang jinglang. Kowe aja noleh ya Swatama. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya. Kowe kudu bablas, aja noleh-noleh. Nggih. Badhe mulai staken. Wis dhisik ana laku, lawan kowe kato marmut. Nggih. Wong Bedari mulai staken.
Bathari Wirutama wis saking tresnanira marang putra Denira Suka Sabiyantu Bambang Aswatama mah Raden Kartamarma wis ngrumiyini lumampah manjing jroning guwa nglandhak ngesong bumi Bathari Wirutama sigra paring sarana paring cecolok paring pepadang apa kang kinane cecolok dayane widodari Suralaya sami sakala lukar kasemekan kawis tinggal yen to payudara kekalih ingkang kinarya cecolok padang yar kaya mancirina Bang Bathari Wirutama Denira tut pincing lampahira ingkang putra Raden Kartamarma apa swata padang biar kados wancirina kados purnamaning tanggal kados lumampahing dalu sang sita resmi manjer kawis tinggal pajar nglangkungi Raden apa gawok rasuman kula kinten-kinten menapa nggih Raden ingkang kinarya cecolok menika kinten-kinten menapa wis rasa digagas ayo bacotake lagi baik monggo pun kanjeng ibu kula wau nggih boten ngasta menapa-menapa wis padange kaya mungkin kinten wis ayo ora kena noleh tuwuh tandha pitaken jroning galih Bambang Aswatama karana mulat kaelokan jroning guwa peteng dedet iso dadi padang biar kaya pinaringan obor sewu gawok jroning penggalih jroning ngungun tuwuh tandha pitakon apa kira-kira ingkang kinarya cecolok ing mangka wanti-wanti dawuh pangandikanira ingkang Ibu Bathari Wirutama kalamunta ora dipangake noleh nanging ninggal bali ninggal weparer Bambang Aswatama riwuh cenahing kono Bambang Aswatama noleh kusumaning ayu Bathari Wirutama njret padha sakala cepat iki piye iki? Marak wis kodhot. Aja celandakan kok nekat. Tobat. Aswatama kowe gawe mirang gawe isin. Mene Bu paring dawuh tak biyantu. Supaya kowe tak paring cecolok tak paring pepadang aja noleh. Nang sabab apa kowe noleh ninggal pepali? Aswatama ora bakal ana uripmu, ora bakal dawa umurmu kowe. Boleh nglayani ya kaya kowe wis Watama. Kowe mau ya weruh. Boten Raden. Ya. Weruh ora boten. Jadi peteng meneh kaya mengkene iki. Ibumu nyepatani kaya ngono kuwi. Ah, nggih boten badhe. Wong niku anak kok disepatani. Menika ora ana ulas-ulasipun. Ulas-ulas kepiye to nalarmu? Kok genah mau padha dadi peteng meneh kaya mengkene. Udah ngantek buntu dalane mudhar awake dhewe ah boten sampun watosaken Raden nek buntu mangke badhe kula tamani pusaka cundha maneh tartam terus badhe lebur yo nanging kudu tebaking pengati-ati marat Watama kados pundi Raden ponangan aku lho sinten ingkang ngonangi tujune kok mung Punakawan. Oh, Punakawan. Iya. Nek rak boten ngertos, ora ngerti. Sampun boten dados menapa. Monggo. Panjenengan ngilen kula ngetan yo.
Wong sing wigati iki butuhe dhewe-dhewe golek slamete awake dhewe. Kowe ora usah mikir aku ora usah mikir kowe iki. Betahipun kelampahan, sedya kula kelampahan sedya paduka. Pokoke ana sing tak goleki. Durat moko ki wani biayaan manjing ana jroning Taman Sari. Ayo ngaku wae. Yen pancen kowe maling perwira ayo bukan topengmu. Bukan topeng ayo waspadakno. Iki putra Pancala putrane Kanjeng Rama Prabu Drupada. Raden Tresna jemun ayo. Bukan topengmu aja mbok tutupi raimu. Ayo ketokno Jawa kasatianmu. Tresna jemun waspadakno sapa iki? Ayo aku sapa? Lho, kowe swatama apa kowe tak golek pati. Jayamrata ora kelakon mati mangsa monggo purya ketiban pusaka Cundha Manik. Ayo ndi tunggale wong Pancala. Iki anake Ratu Ngamarta biyen Pancawala karo bojone Pergiwati. Ora susah dadak ping lilir. Sampyuk mati bareng lho. Moksa iso bengok. Pancen tak jarak sengadi. Aja nganti ana wong mangerteni yen tak kuwi nyirnake wong sepirang-pirang. Nendra Kepati Kanjeng Ratu Banumati garwa sawargi Prabu Duryudana. Eling-eling Dewi Banumati tetela putri boyongan. Tegese putri pesakitan. Sang Dewi nindakaken paukuman rikala semanten Denira Sare datan dipun keparengaken kempal kaliyan para putri wonten Beteng Mardika Putren. Sang Dewi kaparingan papan panggenan wonten Paningrating Mardika Putren. Paningrat tegese emper, empering kedaton, empering keputren. Film Kepati Dewi Banumati Prapanira Raden Kartomarma. Kusumaning ayu Dewi Banumati ijen tanpa ruwang wonten ing Paningrat empering Datulaya. Eling-eling Kepati Denira Nendra nganti Denira Sari datan enget kalamunta nyamping ingkang den agem nyingkap nganti katon wentise Dewi Banumati. Ratap penggalihe Sang Kartomarma teka kaya ta mangkono panguritaning Wardaya. Ayu rupane. Nek tetep kowe dadi racun ning negara Kecina biyen. Mula to nganti Kurawa ki entek ludes eles mergo lambemu Banumati. Jalaran kowe iki tresnane ora setya. Tresnamu karo Kakang Duryudana kasetyanmu karo Bedhes arek Janaka. Mati dening aku. Ane piye wong Banumati ki ya ayu tenan.
Aja kaya ngono kok sapa wonge sing ora kegiwang. Nek tak pateni paneman ora tak pateni wong nyatane ngentekke sedulur-sedulur para Kadang Sata Kurawa. Yo. Tak gugahe Banowati. Banowati nglilir. Banowati nglilir. Banowati nglilir. Batuet! Mana? Batu-batu. Kowe iki sapa? Pangling karo aku. Pangling karo. Batu-batu jebul kowe. Pangling kowe muni seputi tenan kowe. Tugel gulumu iki. Jebul kowe Kartomarma. Ya pancen aku Kartomarma. Kowe isih urip? Isih urip. Aku gelem mati bareng karo kowe. Batu-batu. Karepmu kowe iki arep apa Kartomarma? Kowe iki arep apa? Aku gelem mati entuk kelakon entuk tetes sing katresnan. Yen kira ora gelem nglegani kelawan kekarepanku, sejatine kowe gandrung karo Bayu Banowati wit biyen mula kowe diwengku karo Kakang Prabu Kurupati ki atiku wis tresna karo kowe. Mula iki kelakon kowe dadi putri tawanan ora urung ya ora kajet. Ayo minggat wae karo aku dina iki uga. Ora Kartomarma. Aja kaya mengkono kowe iki aku iki mbakyumu lho Kartomarma. Aja seru-seru. Dina iki mung kare kowe manut apa kowe njaluk tak pateni. Nek kowe ora manut, dina iki kelakon tugel gunungmu ewa dene manut gelem nuruti kekarepanku. Bakal slamet nyawamu. Batu. Yo, aku manut Kartomarma, aku manut. Sing patrapmu aja kaya ngono, aku wedi. Aja nggawa keris kaya ngono kuwi to. Nek pancen tresna karo aku ya sing lahir batin. Iki tembung sing halus, sing tembung manis, sing bisa mikat atine wanita rek ngono. Aja kaya ngono kuwi. Nek kowe gelem tenan, ya aku gelem. Nek aja kaya ngono kuwi to, Di, batu-batu iki manuk karo aku lho. Iya. Kene pusakane. Aja briga-brigi nggawa gaman kaya ngene iki. Gadi nggo apa to? Kowe kira arep tresnani karo aku? Iya, pancen aku tresna karo kowe. Banowati. Tenan. Rumangsaku putri sejagat ya ora eneng sing ayune iki ngungkuli kaya kowe. Aduh, mati aku. Aduh yo. Aduh. Kesian. Aduh. Wis lanang. Bulan aku tetep iblis Banowati. Iblis yo, Den. Anggepmu apa? Kowe dadi arep tresnani karo aku. Iya. Tansah jiwa karo aku. Anggepmu apa? Aku iki bojone kakangmu. Segar manis nuwun Prabu Duryudana. Arep mbok cecamah. Lakon kowe dhisik mati kowe bakal nang neraka jahanam. Aduh, mati aku. Kono to wau. Kalresepeken sepasar 5 dina 5 bengi umuring pun nang Jabang Bayu parikesit. Ila-ilane gawat-gawating lalakon kapinujon kalamun tapa nang Jabang Bayu umur 5 dina. Ing mangke Raden Parikesit sinten ingkang angemban sarta sinten ingkang rikala semanten nyaketi sare kelawan pun nang Jabang Bayu Parikesit tanah sanes garwa paminggir Madukara Kusumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi. Ingkang Kusumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi datan peputra mila basan kaya nyidam rujak cempaluk denira angoni si Parikesit. Basan den iswa-iswa teksih diisik-isik.
nganti Nendra kepati ucap saking sruning bendu Sang Swatama lawan trah Pancala kalebet Dewara Srikandhi tuwuh suraning driya Bambang Swatama sigra namakaken Cundha Manik manjanggali Rawara Srikandhi tunggal pecah kapisanan. Pejah kusumaning ayu Dewara Srikandhi tinigas murdane kawan Bambang Swatama kawan pusaka Kyai Cundha Manik kronta-kronta Dewara Srikandhi dayanipun nang jabang bayi nglilir sami sakala nangis jerit-jerit parikesit Raden Swatama datan anggraita kalamunta ila-ilaning pun nang jabang bayi ta durung dungkap puput puser maksih cinawisan pusaka rikala semana pusaka Madukara pusaka kadewatan Kyai Pasopati ingkang cinawisaken ngrontalipun nang jabang bayi kronta-kronta sukune mantal pusaka Kyai Pasopati bablas kenging jajanira Swatama buta warikan pecah kapisanan Sang Swatama.